Enggak teko iki linggih ora ketokno. Kowe iki linggih ra ketok, ngadeg kowe ra ketok kok linggih meneh. Aku nek dunyonya tuwekan loro ta iki. Mboten, Bos. Mboten. Amit-amit. Iki nek umur ya tuwa iki lho nek karo aku yo. Nggih mboten to. Ya iya, zaman aku sapa ning wilayah ngendi kuwi, ngene sarwa bebek kuwi ngerti aku ya. Oh, Juman kono ah. Matese, daerah Matese. Kuwi wis sakmono kuwi kok. Nggih semeten lho, sak modare nggih semeten niki lho. Jenengane pripun to? Lah iya. Nggih mboten nggih sepuh jenengan. Anu to pirsa Pak Bebek niku to. Lah pripun to? Anggere ngejo penyanyi mesti terus tawani lemah kono ke to. Lah kuwi. Nggih kelingan kula. Niku korban pertama niku kula iki ya. Korban mamer pasti. Ya, aku yo. Nggih ngeten niku pengalaman kita sebagai seorang seniman seniwati. Terkadang kita nggih matur nuwun karo Pak Salmo Bebek. Wis menawa diwene pengalaman sing elok kaya ngoten niku, Pak. Nah, tenan. Nah, sakniki ngeten. Sakniki wonten panyuwun niki kathah sanget diaturaken sing baku menika diratani. Nggih. Ngoten nggih, ora. Anu niki sing napa enten sing ngersake lingsir wengi to, kok niki dielingke mlehi? Enten sing ngersake lingsir wengi enten. Nah, wow pas limbukan Utut Manggung nggih enten. Utut Manggung nggih wonten. Nah, niki ngeten mawon dipun ratani lingsir wengi yoke, Utut Manggung yoke. Nah, Utut Manggung sing nembang manggung sapa? Kabeh diratani Jiro Lu 45. Lho sampeyan. Nah, manggung danten niku. Manggung kabeh. Kowe ngadeka. Lho, linggih meneh kowe iki. aku ra kutut manggung kok. Ora kutut manggung ning kiai kene ora ketok. Aku kan emprit. Ning kiai kene ora ketok Mas Bagus. Kowe ngadeka. Insyaallah mengko iki wis eneng ibar-ibar saka Warga Agung IKJR. Ikatan Keluarga Jawa Rio sing eneng Kampar iki rak pembentukan pengurus baru. Oh ngaten. Iki wis dawuh karo aku Mas Uncek jeng ben nek wayangan teng mriku mang beto. Alhamdulillah. Tanggapan enten mriku. Ya iya napa kon ngarit iki goblokmu. Oh nggih. Tapi ngarit iki nang kene rasa ado-ado. Iya, tikete mung siji Mas. Anu, Mas Tantu tok. Kok iso? Kok. Lah terus kowe kok ning Bekasi? Anu mawon. Yen wonten mboten sah ngejak kula ngoten. Lah witekno njaluke kowe iki? Njaluk apa? Nggih dijoli Rangga kan ya iso to. Wong ya dedeke kacera sepiro wae lho. Niku putranipun kakang kula Suwargi Kang Mas Inggih Prapono. Riyen nggih asring mayang teng mriki. Niku Kang. Nggih. Tenan. Pokoke semangat Mas Rangga nggih. Wah iya, niku tak kon nembang. Tak nyanyi wis semangat kuliah kae semester 6. Oh, semester 6 to? Aja nyepelekke lah kowe iki apa kuliah? Kula SKKP yo. Apa kuwi? Sekolah karepe ra karepe. Iya. Mangga butani lumriyen sing duka wau pun. Oh sing niku wau to, sing sewengi pripun? Lah piye dilokke niki mameng mawon kok beneng ae kita coba. Lah iya, mangga ya. Siapke kabeh Kutut Manggung. Niku presiden apa wawung to? Omong-omong. Wawung iki homo klopong ta. Ya, lho buke kali buke guyune ngece lho. Guyune ngece ya. Mangga. Sik Mbak, nggih. Niki kersanipun sedaya niku saged kelampahan lagunipun, priyoginipun langsung mawon. Wengi wengi. Ngene lho. Aduh ngene. Oh. Aye. Menika wonten panyuwunan saking dulur-dulur kula Mas Taufik Hidayah Sabtu Ariyanto. Tasih wungon. Halo Kitantut, aku pun. Halo. Among rasa ngene. Oh, ngenten iki to? Ya. Among rasa ngenten iki. Ah, contone kaya kowe pamane. Halo Pak Ucek, aku pun. Halo. Wah, kurang banter. Wah, fales gekan. Mung halo yo fales. Sing tenanan lho, Cek. Sing tenanan. Sing tenanan. Halo Mas Ucek, aku pun. Halo. Alah. Alah mau mawe kurang banter malah ngono piye to kowe iki? Biajiret iki ora kuat banter malah. Ya, mangga diaturke, mangga.
panggah butane meneh. Maneman. Ora kanggo ngono kok, baleni meneh. Bakat omben kena. Ya. Iki linggiya untuk manggo nggo jogeti lho. Apa ora beneran to? Kuwi murid Gareng Karanganyar ya. Omben. Oh, nek biasane lak mbok enggandang ngombeni aku diprotes yo. Dhisik pas ngenten niku panjenengan kali uncek ngenten niki diprotes karo netizen-netizen iki mbok enggandeng ora diberi kamanungsan. Menungso ora genep ya ngono mau diombeni wae ngono. Dadi sayane aku kapok moh mesake niki mengke. Sakjane niku nyet yo. Kowe kadang ojo, mbok ngombe dhewe ora usah kon ngombeni. Lah iki aku yo ngombe dhewe lho, matane. Boten bohong. Caki, Ini ngombe. ora tak mendem lho. Oh, wis iki ya. Wis kaya Mbah Man jan. Yo mangga. Neng kene iki Mas Dar. Pak Heru spesialise yo ning kene iki. Wus ora ning sing madani, cengkok yo ngono kuwi. Wangel lho ngoten niku. Angel. Sing kok cepet karo. Ning sindhe kaya kaset piton dhisik nglokor kate. Uncek ning yo iki anu omong-omongan iki angel kok. Dilem ya muni-muni. Ora dilem ya muni-muni. Kuwi kandhane. Piye? Direwangi ra nganggo idep, nganggo kacamata ya dilokke. Ngono kuwi kok. Nek nganggo idep ya rapati ketok ya dilokke. Ngono kuwi blondem memeng. Kandhane kuwi yo sarep ora beneran kok menungso wong siji kuwi. Ayo mangga. Mleh. Pakan. Mau. Iya, gokot kolah. Oh. Setitik ya sego nek nibake gong penake ora umum. Tenan.